Orang kocok-kocok, orang kocok kocok roho. Us low. Anugerah Joyo Kawijayan Engkang dipun pandegani saking Patih Pujangga Anom Nggih Patih Pujangga Anom Kono sewa dana orang terdasar sepoda Kalo dikipan besi saneng gerindu
Doa. Tepuk tangannya semuanya, yo! Putra Tanda Birawo. Thank you.
ayo sing ati-ati kok. Putra kado Birowo. Halo. Wala nyapo kaya ngono ki mau salto. Kowe emang ro dhewe ta wong karpetane panase rame-rame lunyu gitu. Ding. Imang pe. Mboy je ora iku ra ro ae yo e. Sanse ta. Oh ilang separuh bolong katanya bolong. Masalah. Ndani lagi. Tanggapan yang dindi katanya bolong. Lah ya tra yo nek bolong yo ora kena digawe tejo iki kok. Yo maksud e selakangane. Oh selakangane sing bolong. Iki sak durunge iki acarane apa iki? Ki mau acarane napa, Mas? Acarane nadar. Oh, anggo iki mang lak nanggamne wong meteng ya, Mang. Sae. Ning mburi mang peh wong meteng rairam akeh. Mburi ngono lho. Iya. Jan ngene-ngene kabeh wong kene metenge. Nomen. Iki desane endi to iki? Desa Ringin Sari. Acara nadar. Nadar Pak. Nadar. Nadar. Desa sing duwe mas jenenge sapa terusan? Kolik, kolik jenenge kolik. Sing duwe mas jenenge sapa iki? Kolik. Sapa? Wah, ya meneng ae duwe catetan iki kok. Oh, ngono ya. Acarane nadar Bapak M. Deni Setiawan. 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 Deloan to iki lho tulisane iki lho samangan lho. M Deni S E T I A W I N. Setiawan. Oh duduki to Mang. Duduk. Wangitku lak itu wis tak waca Setiawan. Lagi koyo sehewan, sehewan. Lah iki bare nek nulis ya klet-klet karo ibu sapa iki? Ibu Siska Septi Zul Kurungan. Lah iki lho wacan entuk tulisane kira bener. Septi Zulkarnayu. Karnaya apa Karnayu? Septi Zulkarnia Yurkar Yulkarnain. Pokoke iki carane nazar to. Kalau anaknya laki-laki menghadirkan condro. Oh iki berarti wis nganu iki. Iki wis mari babaran anake lanang terus nanggap jaranan putra Condro Birowo iki, ngono lho. Iya ta. Jane bakul es iku lho riwa-riwi lho. Lek aja riwa-riwi lek engko nek kenekan lek. Ayo ayo. Ora ning ngono wong delok sakene kae iki apa gene sing sangu ya mungkono. Iya ta. Long sowal to koyo ngono kesel kluthik 500 ora enek juga ya kebang. Iya to. Panas e koyo ngene lho. Wis ming jajalan salto sik pisan kas engko menawa enek sing nyawer ya ta. Heeh, ya kowe ae. Peh. Ambekanku kemis Senin pisan. Ayo, Mas. Ayo, kono kok kene ronong terus balik rene. Ayo. Ayo, kok. Hoi. Oh. Ayo tumpuk tangane to. Ayo lho ayo. Ayo bare to. Ayo. Oh sekolah kok pang goblok kae to. Awake jontang bare to ayo.
Putra Canda Birowo. Sik tebu iki kancaku ben salto sik aja diuncali koyo joglangan iki uncal-uncal nekan. Ben salto sik. Lah yo salto sik engko lagi disawer ngono lho, Bu. Oke. Okay? Nah, sip. Ayo, Jo. Ayo, Mas. Yo. Para estano. Jaranan ID. Putra Canda Birowo. Ayo tepuk tangane so. Mboten napa-napa, Pak. Niku mboten galau. Hei, adik-adik, rodok mundur. Nang, rodok mundur. Hei, ngapunten, adik-adik, rodok mundur. Cek, sek. Jo. Woi, neneng iso rojo ligulik. Dadi aku harus mencolot, yuk. Lah, aku harus ngini, loh. Lah, terus bok ngini. Lah, woi, sikir mu yud ngini, ya. Kancane wedi to harus mencolot, kok. Dina. Mosok, ya, woi, sih. Jauh orang genep roh ngek rong juta emang pokok aku gak leren ngek rong genep rong juta woy. Set. Nah ya, aku ben tambah akeh anu nih. Ayo Mas. Termenung tukang kendangnya. Putra Canda Birowo. Thank you.
tepuk tangannya dong. Putra Tondo Birowo. Maha dadi goro-goro magiri-giri rasa marang Prabu Kelana Sewandana ora tata sama Pak Palune mandi you
Kadiri samatan badhe anwa wari dewi gandha solo dewi khola es ora ora Hayo Rudiro sepi ademe dalan iki kang dadi saksi ing lereng lawu kon kunungku pawartamu doni mas jejampine ngatiku darah sing banyu udan narak rogo kang kasmaran mega kang tlumayung rasane wong nandang wuyung wong ayu sira kembange atiku sang yang ayu
jejambining tresnaku. Endi janjimu sing arep ninggalke aku? Endi janjimu sing bakal setia satu doni mas tresnaku mung kanggo sliramu kancan nono nganti kuku teng donya doang manis tresnaku iki mung siji mung kanggo memani ing ati doang manis tresnaku ra bakal kalis sumpah ing ati ra bakal blenjane ayo foto foto kira oh thank you.
ditinggal pacarku. Awat pengimong tak sekelingan terujat pikiranku melayang. Orang tangan orang tuya arang perutan saklisikan kangen kangen ting asamu sayang. Aku mikir nanti kaya uang edat dek deng andi papanamu deng andi pindahmu ke orang direk warangmu apa wes kena kuda tinggal dang balio aku sing desa terasa nunggu tak kamu terasa nunggu telimu enggak dang balio aku sing ning desa terasa nunggu tak kamu aku nunggu seliramu putra Candra Birowo. Candra Birowo nontonnya rada mundur lonjong nanti sangat penonton dari bawah kalangan rada mundur. Datang pisang
kulone ngatimu. Suwe kon ku ngetani wongkang lewo ngato jampi. Hati-hati sawiji natyan apa tak lakoni sabda pandita ratu preng sliramu dadya sisihanku. Mugi Gusti Hang Lilani tresnaku kegawa mati. Aku orang hero terus.
bakal kelingan. Kau itane aku rasan-rasan ora nyongko akhire dadi batasan. Janji mau sawiji wong bagus e tak kangani tresno iki tak jaga tekane ati ora lilo wong liya melu duweni ning sepine wengi iki tresno iki ora mung ana lati yo mung kowe sing tansah tak impi-impi tak jaga tresnoku ning kene aku nyuwun rasa kuso di rasaku nganti